yo. Atraksi. Yo. Ha. As. Loh. Us. Kok. Yo. Awas. Wah, jatine. cincing iki. Yo. Aja dhuwur-dhuwur. Kathokmu suwek no. Yo. Hey. As. Loh. Ya, Wis, kowe, iki kowe. wis. Sik. Apa? Pripun Pak Bos? Loh, iki wis duduk niken iki piye to kowe? Iki. Oh iya no. Eling, Nduk. Oh, sik niken. Derek, nikene. Sik, derek. Lah kuwi kok enek. Ah dhewe dhuwit sik wong loro. Piye to? Engko lek demite mlebu ning kowe apa ning aku ngono lho. Oh iya. Soale ki demite saking Amerika, Pak. Wah niki. Oh, Dadi dolar angel berarti. tambanane. Ah dhewe Oh, dhuwit iya. sik, ayo. Ya. Lah. Ayo padha jogete, ya. Siapa sing atraksi? Kowe atraksi, munggah jungkir balik. Hai. Hop. Kesane cangkem mosok dipancang. Kowe iki iso menek apa ora? Ora iso aku ora tau penekan kok. Masalah ancik-ancik ki yo pundak mosok cangkem nggih pancatan. Lah sing nyantol kene lho Mas, cang ikine lunyu ae. Aku rasa menek lho aku. Ora iso. Musuh niken juk sore joto si musuh iki ditungkaki. Lah ora iso menek. Lho. Wes ombo. Lho. Masa alah niken. Yo. Kokoro, ya. Was. As. Lah.
sing resik, golek sing resik. Wah. Yo. Ya, lah. Oh, pemanasan. Sik. Ayo Mas. Ayo. Karo sampean Mas. Ya. Kowe. Lah, nduk, Puk, masuk. Eling, Nduk. Wis tak kandhani wong wedok aja jungkir walik. Nduk. Ken. Jenenge beken to. Ikan. Slumun selamat wiwitan bilai pungkasan selamat. Nduk, jenengmu sapa, Nduk? Oh, Jenenge Mukok. Ken, iki niken ya. Iki Iki niken. niken. Ngesake jiwa ragane niken, Mbah. Gendang alih ya, Mbah. Namine sinten? Bahasane ngono kuwi. Tok iki demite masuk angin. Jarine kok Amerika kok basane ngono. Anu dahar, Mbah. Nah nekoni gak ngono. Lah piye? Kok malah kethek-kethekane lho iki ya. Oh ya. Nduk, Anu dahar purun. ngalih ya. Mimik ya, saiki ya ben rano. Oh alah. Panganan. Oh ngombe. Nggih, ngesake jiwa ragane niken nggih, Mbah. Nggih ndang alih Ponorogan. Nah, ngono. Ngalih ya, Mbah. Selamat, Nduk, selamat. Woi, Wes mari. Lo. Oh, dadi. Wis dimbarne wae, dimbarne kan. Kan Terus dimbarne. Anu ya, lek dadi kaya KBK kok. Dimbarne wae. Heeh. Wes matur sembah nuwun nduk niken. Matur sembah nuwun kan. Diteruske ngono ing tembangan lainnya. Tembangan. Iki wis ditokne wis bene Mas. Nggih, kersane nggih. Heeh. Ketemu waras yang ngrusui kancane kowe. Ben ngono ae. Aku tambah nono. Mah, Pak Eko, tambah nono. Tambane opo kok awakmu? Seguan. Aku tambah nono. pun kersane ngoten mawon, Pak. Iya. Tetembangan, Pak. Nggih, teruske. Nggih. Dagelan telek. Wah, Genduk iki putri kali genduknya, Pak Eko. nggih niki enten pamundhut Mas. Napa? Ya kuwi podang kuning. Wah, cocok iki. Podang kuning dadi diselo-selo ya Mas. Nggih. Selani. Masyarakat Ponorogo remen klasik, Pak Eko. Nggih. Tembang-tembang ngeten iki dawemen sanget. Jajal Put. Ya podang Put, kuning coba sepiro? Podang kuning sak pira, Nduk? Nadane ya. Langsungan nggih. Oh iya Ya, langsung. Pak. Tapuk kene ra. Ojo kereng-kereng to Mas. Aduh. Loh yo Mas aku gampang gembeng kok Mas. Ya ora sayang ora. Tangisan aku. Iya. Coba anu larase njaluk. Sutri iki gembeng ngono lho. Heeh Mas aku gampang gembeng kok. Ora, Sampe iso ora. nambani aku ya lek gembeng. Lu tak tambani ku tak tukokno Sombok cilok. neng. Kok mek cilok. Sak pira? Iso awan ning omah wis ora krasan. Kaluyuran anggolek sing tak sayang. Ngopeng miterengkanku goleki ora krasa iso awan nganti wengi. Apik, Om. Bon, sip. Jajal. Dados nggih. Pun dadoske. Damel ngeten sae. Ah iya. Nggih, siap, mangga. Ya. Yo, diaturake. Podang kuning.
Kota